Bismillahirrahmanirrahim. Wa suhbatul zalimin, lan ngancane wong sing zalim. Masyaallah. Wa suhbatul zalimin, lan ngancane wong zalim. Tegese al mutajawizin anil haqqi lal batil. Tegese wong-wong sing senengane lanjut. Wa nisyanu dzunub, lan nglali-nglali dosa al-madiyati kang wis lewat. Bi ayyaghfula anha min ghairi nadam. Sekes kelawan gambar bento lali sapa wong anha saking dosa al-madiyah min ghairi nadamin, kelawan tanpa getun. Wa tulul amali, lan panjang angan-angan. Wa taitul amal iku tarakum, iku nginjen-nginjen perkara yustahbadu kang dianggep adoh apa husulu apa hasile mah. Wa an ali anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asaddu ma atakhawwafu alaikum khoslatan. Ketika Kanjeng Nabi sing paling tak wedeni ing atase sira kabeh iku rong perkara. Siji, ittibaul hawa, iku ngetutno hawa nafsu, wa tulul amal, lan panjang angan-angan. Fa ammat tibaul hawa mongko utawi stune apa manut hawa, fa innahu ya'til haqqi, tegese wong sing nglirwakno sangka kaapian. Wa amma tul amal mongko utawi panjang angan-angan iku fal hubbu, mongko aku seneng li dunya maring dunya. Niki makalah ingkang nomor 13. Inggih menika salah setunggal perkara ingkang ndadekno iku ati peteng. Salah setunggal perkara sing ndadekno ati peteng niku siji wingi dipun terangno kakean apa? Kakean mangan utawa keluarga. Nomor loro, suhbatul zalimin, ngancani wong sing zalim. Terus piye iki? Ya, lha saiki wong rata-rata zalim kabeh. Jadi nopo salah siji akibate wong kekancan karo wong dolim iku siji iku iso dadekno petenge ati. Sampeyan wis paham, ya wis dom, ya wis ngandhang nek awak iki ana napa? Ana rajane. Rajane yaiku segumpal napa? Segumpal darah. Yaiku ati utawa jantung. Kapan jantungnya peteng, rajane peteng, rakyat ya peteng. Wis suhbatul zalim. Jadi salah siji termasuk iso dadekno atine wong peteng kekancan karo wong sing zalim. Akeh zalim. Kula nanti maca teng kitab niki, wong terangno ngeten. Ibnul Mubarak niku ditakoki wong, Mbah, sejatine kiai ku sapa? Sejatine raja iku sapa? Sejatine wong bodho iku sapa? Sinten Ibnul Mubarak ditakoki, sejatine kiai ku sapa? Ibnu Mubarak jawab, kiai sing sejati iku wong sing ngamalno ngilmune lan ikhlas krana pangeran. Jadi kiai tenan iku dene ngamal ora krana golek liyane, ning krana Gusti Allah. Senajan kiai mau ngilmune mung sitok. Jadi ilmu wong alim kok wong sing iki wong alim ya, wong alim kok wong sing
ngelakon ora kok wong sing kakean ngilmu, tapi wong sing duwe ngilmu terus dilakoni kanthi ikhlas. Dadi ki wong alim. Dadi nek sampean kepengin dadi kiai, ora perlu ngapal Quran umpamane, ora perlu 30 juz, ora perlu disuwen. Kowe siji mok lakoni kanthi ikhlas, iku jenenge kiai sejati. Ngono, ora krana macem-macem. Nalika tengene sarang niku ana kiai ngulang Ghazaliyah. Niku numpake napa? Numpake sepeda ontel. Kantonge ora kantong nggone kantong apa? Tase iku ora kok tas sing apik gak, tas saka bekas kantong lho. Kantong terigu. Kantong terigu. Tenan iki. Jadi Mbah Mun ngendika ngene. Ittabi'u malla yas'alukum ajra wa hum muhtadun. Dadi justru wong-wong sing mulang, sing ora ana krentek kejaba krana Gusti Allah. Ora krana bayaran, ora krana macem-macem. Wong-wong ngono ku wong-wong sing entuk pituduh saka Gusti Allah. Nek entuk pituduh saka Gusti Allah maknane wong ngono kuwi ya iso mok mergurani. Wa hum ittabi'u man la yas'alukum ajra wa hum. Dadi kaumpamane sampean iku duwe murid, duwe apa jenenge murid anggap ngono. Kok wonge kok bebel ketul ora paham-paham. Jajal sampean balik nang awake dhewe. Apa atine dhewe iku lagi peteng apa ora? Apa atine dhewe iku ngulangi krana duwe utawa krana apa? Takono awake dhewe. Quran ngendika ittabi'u man la yas'alukum ajra wa hum muhtadun. Kowe anu to karo wong-wong sing entuk petunjuk. Sapa sing entuk petunjuk iku? Wong-wong sing ngamale ikhlas krana Gusti Allah. La yas'alukum ajra, gak njaluk bayaran. Lah wong ngono ku sing iso mok dadekno petunjuk. Makane sinten Ibnu Mubarak ngendika, kiai tenan iku sapa? Wong sing ngamalno ilmune lan ikhlas krana pangeran. Nek ora ngono berarti boleh. Berarti sohbatul zalimin, sampean kekancan karo kiai sing ngono kuwi ya dadekno petenge ati. Ngono maksude ke sohbatul. Lah saiki wong ibadah iku modele golek sing tren. Ngibadah niku golek sing tren. Ora kok sing gampang, tapi sing tren. Ya jelas sampean angen-angen saiki. Kelompok-kelompok ngaji, kelompok-kelompok jamaah liya-liya sesat. Wong ngaji, wong wiridan itu jadi siji muji karo Gusti Allah. Muji karo Gusti Allah. Tapi saiki rata-rata kadang-kadang ana siji kelompok ngajine iku bahasa ora pangeran, tapi napa iuran macam-macam. Jadi wong itu biasanya malah golek sing gak apa golek sing angel, golek sing bayaran timbang golek sing gampang. Padahal keapean itu banget gampang. Keapean itu banget gampangnya tur kersane Gusti Allah digampangno. Lah saiki wong ape ngaji syaratnya kudu nganggo salam templek. Nek ora nganggo salam templek diisin-isin kon jane jajal. Ora nggowo iku isin, nggowo iku atine grul. Saleh Jadi wis lali, Allah wis ilang. Wis ora krana Gusti Allah maneh. Ning krana isin, krana macam-macam. Lah niku zaman saniki.
Lah niku ulama sing tenan. Nomor loro ngendikane malih, sapa sing diarani raja tenan iku? Raja tenan iku wong sing zuhud karo donya. Maknane wong sing ora kedunya. Jadi dene iku dadi raja bener-bener kanggo ngrumat umat Kanjeng Nabi kabeh tanpa bena kasih pilih kasih. Iku berarti tenang. Lah saiki raja saiki rata-rata sing diurusi iku sing sejalur sak partene. Iya ta, Jadi nek ora partene ya kose bantuane mburi ya sembah. Maksudnya ngono ku rasane cukup didongakno. Makane kula ndek wau niku apa jenenge gawe status nang ngene Facebook. Prabowo itu Pak Presiden kondone ngene. Saiki siji penggiringan padi per bulan itu bisa untuk 2 triliun. Ya, tahu lu? 1 bulan 1 triliun. Kira-kira nalar kok gak nalar? Gak nalar. Ya wis nek karen anggap ngene wae. Asma kinarya sapa apa sing diomongno muga-muga dadi donga kanggo Indonesia semoga gemah ripah loh nawi rakyat mulya adoh saka rega ngono ae sing penak ora usah golek yo presiden cocote kok kaya ora usah ngono wis ya wae asma kinarya sapa apa sing diomongno sing apik-apik muga dadekno Indonesia iki gemah ripah loh wis ngono ae penak ora usah modal-modalan. Iku raja sing tenang. Nomor 3 apa jenenge iku? Sapa wong bodho iku? Wong bodho iku wong sing golek donya, wong sing mangan donya, wong sing nglumpukno donya kelawan siji amale, ngilmune lan agamane. Iki wong paling bodho-bodhone wong. Agamane kanggo golek bondo, amale kanggo golek bondo. Ngilmune kanggo golek bondo. Iki wong bodho-bodhone wong. Dadi wong telu-telune iki siji, kiai dan apa kiai tenan iku kiai sing ngamal krana Allah ikhlas. Loro raja sing tenan iku raja sing ora kedonyan. Telu wong sing paling bodho nang donya iku wong sing golek donya kelawan ngilmune, ngamale lan agamane kabeh didol kanggo golek donya. Ngilmune kanggo donya, ngamale kanggo donya. Niku wong sing paling bodho. Lah nek ana wong kaya ngono iku, berarti wong sing dolim. Wong niku kok mau kancani, berarti dadekno petenge sohbatul guru gak gelem mulang ora dibayar. Kiai ora gelem ngaji nek ora dibayar. Wis ngono ku berarti dolim kabeh. Ngene sampean kudu mendina isma la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimin. Dadi wong nek terlalu akeh pengarepan biasane kekecewaane luwih jero. Ora terima kecewa tapi malah undat-undat pangeran. Contone wong ngamal krana Allah kudune ning dienggokno. Aku tak wiridan supaya dagangane laris, supaya sapine ora mati. Terus pacar semai lah dari yo. Salat duha ben lancar, ben macam-macam. Iku krana Allah tak krana macam-macam, krana macam-macam. Lah barang sampean wis donga, wis salat duha pura-pura kok dilalah kok iso ngono, wae jagung ya iso garing. Piye jajal? Akhirnya kiamane ora trimo, akhirnya sampeyan udat-udat pengeran.
kaya ngono. Mangane wong enteng kuwi wong sing ora nggawa apa-apa, wong enteng yo sing ora nggawa apa-apa. Salat yo lillahi ta'ala. Ya sesuk kaya sesuk iku salat lidafil bala. Mergo sesuk iku malam Rebo Wekasan iku ana ceritane iku ana 320.000 bala sing diceblokno sesuk. 320.000 bala iki bala diceblokno malam Rebo Wekasan iku diecer kanggo setahun cok pendak Rebo Wekasan. Lah supaya sampean niku muga-muga gak tok bala niku macam-macam. Nah, akeh bala nggih. Supaya sampean gak tok bala macam-macam, sesuk salat 2 rakaat, rakaat pertama maca inna a'tainakal kautsar ping 17, nomor 2 maca kulhu ping 5, terus falak anas sepisan-sepisan. Terus salam donga. Bar donga terus mangan bareng. Iya telak bala betul. Yo, iku supaya sampean gak kena bala. Termasuk bala iku pilih. Dadi ngene. Ngendikane kiai. Wong kok duwe siji niat apik. Wong kok duwe siji niat keapian. Pangeran bakal buka pintu 70 pintu kemudahan lan untuk pitulungane Gusti Allah. Dadi wong niat siji keapian iku karo Allah dijanjekno bakal buka pintu 70 bentuke saka Gusti Allah. Ana wong ana kiai. Wis kiai pas-pasan. Anggap ae aku kiai pas-pasan. Anggap kiai ngono wis. Krana wis dipercaya dadi kiai, dinyono wong iso, Wis pokoke dina belajar. Oh ya ora iso apa-apa. Tapi niate nek apik, delalah engko pas ngaji, delalah yo glender karepe dhewe. Jadi sama terus niat apik, wis ta, mesti pangeran bakal buka 70 pintu keapian. Yo delalah sampean yo apik niat apik, delalah yo ketemu wong apik, delalah didono dalan sing apik, delalah untuk dua yo duwe sing apik, delalah akeh yo akeh sing apik. Makane keapian iku siji mok lakoni bakal narik pirang-pirang keapian, pirang-pirang keapian. Dilalah saiki sampean niati golek apa nandur jagung, nandur pari, niate apa? Niate golek rahmate Gusti Allah, muprih rezeki sama Gusti Allah. Wis tok. Ora usah liyane. Engko nek sampean niate iku ditata tenan, ya engko dilalah. Wayah ora ana banyu, dilalah entuk dhuwit sing dhuwit mok nek dunyet dotno banyu. Iku kaya ngono. Wong niat nulung wong pijet mah, niat wong tenan iki apik. Pijete jajale ya kur-kur ae umpamane kepeksa pijete ya. Wong ya ora tau sekolah pijet. Belas ora masuk ora tau ora sertifikate ya ora ndu. Tapi nek niatmu iki apik tenan, nulung krana Allah. Kowe ku dilarang tanganmu ku dimotol dhewe. Dimotol dhewe, oh iki ketae gak penak. Oh iki ketae apa ketat, oh iki macam-macam. Wa mailan. Jadi kan niat apik karo wong iku bakal dibuka 70 pintu keapian minangka pertolongane Gusti Allah. Kowe kapan nyat mesape wis mesti ketemu sing apik-apik.
Kayak ngono. Lah nek sampean ku niate wis elek, manane niate wis dolim. Sampeyan nandur pari krana ngene, krana donya, sampeyan nandur jagung krana donya, ora krana golek nuprih pangeran. Sampeyan mijet krana golek dhuwit tok, paman. Iki jenenge sampeyan duwe niat wis kleru. Wong kok niate wis kleru karo Gusti Allah disiapno 70 pintu kejel. Kowe nek wis niat apik, kowe nek wis niat maling, delalah yo ketemu maling. Delalah yo didono panggonan sing dimali, delalah wis kaya ngono. Iku nek wis sampeyan iku duwe niat elek. Kane sampeyan nek delok saiki hawane kaya ngene panas kok ngono udan niat ana sing apik jaman ben yo ana Gusti kok ana pas pacak klik ana wong roh pasir mumbruk ngono iki Gusti kok lamun diparel iki pasir iki rupa beras utawa gandum yakti bakal tak bagekno nang ngene wong-wong fakir miskin ngono tok niat apik. Iku pangeran wis ngutus karo nabine, aku jalukno teh apa? Nabiku matur nuwun ki sampekno karo wong kae. Kenapa Gusti? Ya mbek wis niat apik. Aku matur nuwun. Iki keadaan panas, MBG yo gonjang, ganjing, wis macam-macam. MBG ono sing marai bikin ge. Yo kaya ngono barang ku lho. Wis dongakno muga-muga sampeyan iso bantu Indonesia. Mergo Indonesia lah iki ya ana umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Nek sampeyan enak liyane yo enak. Niat sing apik-apik supaya awak dhewe ora dolim. Nek awak dhewe dolim ora trimo metengi awake dhewe ning metengi wong gak sakake sampeyan. Sampeyan duwe anak, sampeyan duwe bojo, sampeyan wong duwe wong sing mok senengi. Dilalah sampean dolime pol. Berarti sampean mentengi awake dhewe ya ngrusak wong li. Mangane wong kleru iku asline ora kok ngrusak wong liya awake dhewe tok. Wong liyane melu rusak. Ya, kaya ngono. Dadi wong bodho ku apa? Wong bodho ku piye? Wong sing golek donya kelawan ngelmune agamane karo amal. Jadi kabeh agamane didol, ngelmune didol, kabeh didol. Padahal nek mau ittabi'u man la yas'alukum ajra wa hum muhtadun. Iku surat apa sih? Yasin ya kita. Wa ja'a min aqsal madinati rajulun yastaqala ya qaum ittabi'u man la yas'alukum ajra wa hum muhtadun. Jadi sampeyan nek kepengin merguru ya merguru wong sing ora mata kedhu wis ngono iki. Ya Allah sholli ala sayyidina Muhammad. Iku jenenge sohbatul zalim. Padha wanis yanu dzunub al-madiyah. Sampeyan laleh-lalehno dosamu sing biyen iku ya minangka metengno ati. Dosane dilalekno. Ora dosa sing gedhe, cilik-cilik padha ae. Apa aku tau bantah bojoku, apa aku tau ngomong banter karo bojoku. Sing anak apa aku tau ngel karo bapak. Iki ya dosa sing pirang-pirang. Apa atiku krentek karo wong elek iki ya aja mok lalek-lalekno, aja gumampang karo dosa. Mergo iku iso metengno dodo. Kapan wis peteng, liyane ya peteng kabeh. Kapan atine wong wis peteng, liyane mesti peteng. Nek mergawe ya peteng, ngono ya peteng. Wis. Dadi aja gemang lalekno kesalahane dhewe. Eling-eling supaya apa? Supaya awak dhewe iku iso maca istighfar lan njaluk sepura karo wong liya.
Jadi nek sampean niku kok delalah kok uripe rekoso wis ketula-tula sak romono jajal angen-angen apa tau marakno wong liya apa tau dosa karo wong liya macam-macam omahe lajare. Mangane pokoke kabeh niku nalika sampean ngrasakno perkara sing susah iku sing dikon niti-niti iku awake dhewe. Ya alim as-sirri minna la tahdik as-sidra anna wa afina wa'fu anna wa kullana haitsu. Mangane kula sedonga, kula niku nek donga. Kula donga niku sering tak waca sira dina ya Allah. Aja dadekno kula sak kanca, sak keluarga, sak duriyah. Aja sampe sampean dadekno wong-wong sing kepengin pangkat dhuwur nang donya lan nyebabno kerusakan nggone Ij'alna ya ilahana minal ladina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasad. Ora kepengin tenar, ora kepengin macam-macam monggo apa. Sama kepengin tenar iku nek sapa wong iku mesti ora suwe. Kepengin tenar kok sapa wong mesti ora kawake dhewe ora suwe. Sama pengen tenar sok kawake dhewe nafsu. Padha karo jagung mau tandur nang dhuwur krakalan tenar tukul tegak tukul gosok mah syukur-syukur ora dibatal karo apa dur rasa tenar wa ja'ala minal ladina la yuriduna 'uluwan fil ardi la ya Allah ora dadekno kula niku sak keluarga sak kanca wong-wong sing nyebabno donya iki dadi rusak. Dene sampean dolim sampean awake wis dolim, atine dolim, omongane dolim, kupinge dolim. Wong-wong sing mok cedhaki nyebabno wonge rusak. Waca sampean apal wa ja'alna minal ladina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada. Wis ora kenal lah ora apa-apa sing penting kenal karo Gusti Allah. Lha sama pada ngono tok wis kleru. Samang dolim merusak anake, samang dolim merusak bojone, samang dolim merusak kancane, samang dolim merusak tanggane. Samang dolim berarti merusak wis donga iku supaya Allah muga-muga niku ora dadi sebab rusake wong, rusake dunya. Wa ja'alna minal ladina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasad. Jadi sekoyo ngene pangeran iku wong sing duwe iman kuwi diangkat karo Allah. Yarfa'illahu alladina amanu minkum wal ladina utul ilma. Sing duwe iman yo diangkat, luweh-luweh duwe iman tur duwe ilmu. Sama duwe ilmu urip, sama duwe ilmu macam-macam, iku saka Gusti Allah. Iki nilai plus. Bedane wong sing duwe ilmu karo sing bodho iku ibarate bulan purnama dibandingno lintang. Jadi wong sing duwe ilmu karo sing ora bedane apa? Kaya rembulan purnama dibandingno karo bintang banget sih ya. Ya rafa'il ilmu minkum waladina utul ilma di mana salah tutur. Kok sering matur, kok saiki ape sampean ape mlebu hakikat toreko macam-macam angel. Watine dhewe wis rusak ya. Sampeyan iso ngundang kaya ngono kelawan ilmu. Kelawan ilmu ku senajan ora krasa lah, sampean ora iso ngrasakno lah hadire Gusti Allah, tapi wis padha krasa nek iku sowan marang Gusti Allah. Wong wis kudu duwe ilmu, nggih. Sampeyan saiki kono wiridan ora eling BRI kangelan, wiridan ora eling utang kangelan. Wis apa sing ilmu sing mlaku supaya amalane dhewe kecathet zikir karo Gusti Allah apa ngilmu rupane apa salah sijine ngaji
Jadi wong ngaji wis karo zikir tenanan karo Gusti. Iku koyo Wanisyan dulu, jadi orang oleh sama nilai apa sih ini orang kena lalai dosa sebes biyen supaya sama niku ora teledor lan supaya sama iso njaluk sepura karo Gusti Allah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.